Nesa Jus Jeling. Kowe aja ngegek-ngegekne Mbah Megok leh joget ya. Oh sae to. Apik. Masuk Mbak monggo. Semangat. STW ini semangat Mbah Megok niki. Tetepungan piyambak no. Paring asma sinten? Paring asma sinten Pak De? Slamet Raharjo. Slamet Raharjo garis miring Megok. Nggih. Sopir bis karyawan. Oh, menika nggih. Sing bagus lho Mbak ya. Nggih. Iki jek mbahku ya. Alah duka.
pripun? Oh. Nggih. Ngaten mboten, kula bojone Hari, Mbak. Nggih. Garwa kinasih Mas Hari. Mangke ngeten, Mbak. Pripun? Saking Padi Lili wau sampun paring